dipun wastani wong urip niku wang sinawang. Napa Bu? Wang sinawang. Wang sinawang jenengan mirsani kula uripe kepenak. Kula ningali jenengan luwe kepenak. Niku wang sinawang. Wang sinawang niku pasti tidak sesuai dengan kasunyatan. Kasunyatan niku napa? Sak nyotone. Karena pandangan mata kita itu biasanya menipu. Dan kita sering tertipu dengan pandangan mata. Wang sinawang niku ngeten. Kula delok jenengan luwe penak, jenengan delok kula luwe penak. TNI delok Polri luwe penak, Polri delok TNI luwe penak. Banser delok polisi penak, polisi delok banser penak. Ini bukan konsep yang diajarkan oleh agama. Kalau konsep yang diajarkan oleh agama niku napa? Tasyakur. Kula wenehi contoh betapa kemudian orang banding-banding kene ku ora apik. Teng Yogja niku kula gadah jamaah model kali. Siji sugiye ora umum. Nomor loro kerene ora umum. Sing siji sugiye ora umum. Jamaah kula teng Jakarta. Sebulan niku penghasilane minimal 400 sampai 500 juta. Penghasilane 500 juta. Tapi uripe ra kepenak. Soale nopo? Nopo-nopo diatur karo dokter berkait dengan kesehatan. Silaturahmi teng pondok kula. Suguh teh manis ora wani ngombe. Napa? Gula, diabetes. Setiap Idul Adha mbleh wedhus niku 50. Ora wani mangan daging wedhus, darah tinggi. Satu ketika telepon kula, "Abah, apa le? Kula teng rumah sakit Singapura." "Lah ngopo?" "Ndas kula mumet." Dase mumet mawon berobate teng Singapura. Dadi jenengan milih sing sugih wae 500 juta. Uripe diatur karo dokter, ndase mumet titik ning rumah sakit Singapura. Sementara jamaah kula sengkere teng Yogya niku nyuwun sewu. Pekerjaane namung tukang becak. Sedina penghasilane 50. Tapi uripe nikmat. Penghasilane mung 50.000 tapi bojone 4. Lah kula takoni, lah 50.000 bojone 4 niku bagine piye? Ternyata bagine ya Allah, bojo pertama 10.000. Bojo kedua 10.000, bojo ketiga 10.000, bojo keempat 10.000, turah 10.000 nggih sangu becak. Niku uripe nikmat banget. Wau sing sugih mangan apa-apa ora oleh diatur karo dokter. Niki sing kere ya Allah. Nggawa duit 5.000 mlebu angkringan kabeh dipangan. Kadang-kadang mangan gorengan 5 ngakune 3. Aku tahu. Spena. Ndase mumet, ora perlu teng Singapura. Ngombe bodrek, ilang. Mumet sekalian ndase, ilang. Begitu udan deres, ora perlu teng hotel mewah. Becake tutup plastik, turu ngorok banter banget. Ayo saya kita takon. Lah kahanan ngoten niki jenengan milih pundi? 500 juta napa 50.000? 50.000. 50.000 bojone pap. Napa? Mboten milih. Mila ora usah wangsinawang.
ora usah ndelok kahanane wong liya, ndelok kahanane awake dhewe. Mila muga-muga kula panjenengan sami senajan to kere bondo, tapi insyaallah mboten kere iman.